Bapak, barangkali punya lagu boleh, Pak? Boleh ya, Bapak-bapak, mas-masnya yang punya lagu di sini, ibu-ibunya. Yo. Pak De Bakso, Arwan Nero. Kurang opo, aku iki dadi iki ora bisa tak kedepi yen ana weruh sliramu nyanding dheweke andung tresno ngumbar nafsune asmara lali aku yen ana yo liyo wes miliyo dadi apa bacane wes miliyo kesak apa dheweke ponatane mung gawe seliramu rapi sonjoroko tak sesuwun hingga lo paring eleng eleng marang kulwarga nang sasumane ayam tresno ngumbar nafsune asmara lali aku yen to nyanding priya liya koyo wis liya
milio dadi bojoku opo bojone bola bali gawe kelane rasa rasa tresno sliramu ra bisa njaga. Ojo lali ati.
loso bota bote ketaman asmoro udang kuning ki enek madiun ngawi meneh. Bapak, kali ibu monggo pinarak mriki sekalian. Ayo. Catetan sajroning ati. Dadan luntur saya merati. Aku kowe dadi karo Bapak.
Sriwi Ucapa Cerah Production. Kinceng mirek
kuciwo. Ini spesial buat dulur-dulur pecinta live streaming guys, jika tamu undangan. Ojo balik yen balimu mung larani ati. Ojo nunggu lompong ture rosok tresnaanku prima suara katarakan segan santan ke Pak Dikemis. Iki sing urung sing duwe tembang kangen kali sunduk mentul dereng dugi nggih. Nanti spesial nggih buat Pak De Saman kalau ndak salah. Ojo bali yen bali mung larang liati. Ojo thank you.
niki segala lakon ge aja bali atiku. Kita kembali ke sono. Oke. Joget yo. Sono ikut joget. Mbak Del Kusmasyadi, monggo. Jan-jane kowene ngendi gelagatmu. Oh,
Khusus Bandung Mbak Purnama Kinanti masih hadir. Suparmi. Niki hae kok sepi nggih? Sepi kok. Kok sepi kok? Ya dipikirke. Koncane ya dipikirno. Impone amasku masukin. Jan-jane kowe ning endi? Gelakanmu. Sing tak suwun, sing gede pangapuran.